Le, suruh apa le? Suruh apa? Suruh apa? Gini bisa kacang. Ya? Ngomong no kacang ya? Iya, no kan yang tegalan kacang. Oh, ingin ganti kunci, Rene, rewangi. Rene. Iya, iya, Le, tak rewangi. Orang ketemu-ketemu, Le. Gak hilangin nanti. Hilangin nang kono. Tapi sana gak ternyata kene. Nang kono ini peteng, nyam-nyam wedi. Cuma gak ditangke ini li padang. Walah, kol kacang. Kaya kenal, siapa ya? Edit. Ini saya kong. Saya ingin di kerja kuliah baru tahu katon nama matok iya. Oh ini tak orang itu. Oh iya, saya tadi ah. Di lakwe sekenalnya orang sih Dit orang. Ini siapa mas? Minta nih konjol lagi ya atmu rata ketepo. Wis suwe nang ngene. Yo men. Tapi Mas, sampe. Demet. Terus wae meneh. Apa lagi? Oh. Berapa? Ini lang duit orang. Rapi. 5 juta gue modal usaha. Ayo wes kirim rekening gue. Besok sore tak transfer. Terima kasih nang. Rapi. Nah kok kelam nyelangi duit kaya. Nyong iki percaya karo kabeh wong. Nanti wong kuwi butine nek dhewe niku ora bisa dipercaya. Siapa le? Sinau, Pak. Ah, kaya kuwi ra, anak Bapak sinau. Iya ta, Pak, nang sarene iki. Lah kuwi sinau apa kuwi? MTK, Pak. Besok pulangan soale. Oh, sinau MTK. Ya wis, sinau sing bener. Anji kowe, besok bijine ora apik, aja ngundang nyong Bapak maning, yo. Asia ta. Wih, anaknya bapak wis beli. Kepriye mau ulangan le? Ngapurane, Om. Sampeyan lah sapa?